mobilan Rakso Gulang sebagai Bunda Ira NRG Official from Dijidani Squareman. joget saya beat buat Rakso Gulang sebagai Bunda Ira NRG Official from Dijidani Squareman Remix.
rawuh dumateng para pamirsa sedaya. Seni Jawi asli ingkang pinaringan asma Reksa Gumilang Ulurejo Sabto Mringgo. Support dumugi Bunda Ira Bakul Ayam spesial gluyar-gluyur. Tembang iki spesial perform saking Armedam Project Remix. dumateng para pamirsa sedaya. Seni Jawi asli ingkang pinaringan asma Reksa Gumilang Ulurejo Sabto Mringgo.